nenggeta wonten wedhare cinarita purwa ingkang kangge sesekaraning tiyang aringgit sadalu mangkin ning kedalang Purbawasesa kok kersa nerangake tanah Sabang bugis penataran Plembang Sukandana kawuryan nenggeta mapan boten namung gumelare kayangan pucak 29 kang wenang kangge bebukaning cinarita sanyata bilih kayangan pucak 29 gawating keliwat-liwat wingite kaluwe-luwe jalma mara jalma mati satu mara satu mati baping kang dipun sebatake kayangan pucak 29 boten kaparna atas titah badan kasar mingga dateng kayangan pucak 29 sebab ingkang dipun sebatake kayangan menika sejatosipun jagat ning jagat gumelar menika jagating manungsa ning nek kayangan jagating barang kang gaib tegesing barang kang gaib menika boten king dinulu kali mripat boten king kagepok kaliyan asta menawi ningali gumelare barang kang gaib menika kedah dipun tingali kali peninge rasa melengi cipta la mila sampun katrangake menawi atas titah badan kasar boten kaparengake minggadak kayangan pucak 29 sinten to ingkang ngrengganing kayangan pucak 29 kapernah wayahe pukulun Sang Hyang Nurcaya putraning pukulun Sang Hyang Nurasa jejulukira pukulun Sang Hyang Tunggal dumunung wonten ing kayangan pucak 29 rikala miyos piyambake kadhep putra sekawan perkawis ingkang bajeng menika ingkang dipun paringi nama Sang Hyang Puguh sak ngandhape Sang Hyang Puguh Sang Hyang Punggung sang ngandhape Sang Hyang Punggung Sang Hyang Pongat Belasan ingkang wragil Sang Hyang Samba putra sekawan perkawis sawaning geni mangati-ati mangangklungake janggane ngapurancane kok wantuna bapa mulai nenggita mapan boten tansah mangatos-atos anggenira ngrangu sabda tinimbalanipun ingkang rama pukulun Sang Hyang Tunggal cekap nalika ing mangke ngrumpaka gumelare kayangan pucak 29 nalika ing mangke dalang Purbawasesa kersa nindakake aji dumunung sawiji Guru ngagura sembada pantes sampun kapanake tiyang gelar inggih sedinten jatan tutuk sadalu jatan kabeh abang sori runcir-runcir opo-opo nalika mangke kersa gawe laras saged abinen Minggir
ingsun lungguhe dalang sejati kang wis katon ngerasuk busana patrapaman kang wenang murba wasesa kelerko pangklaring jagatam kerawat nyopang tututeng ati belandaranya katon sang nagaraja bliganira rajekeng wesiya prajanya penancaleng bantala larapanira gambaring bumiam Drojo kenyoso kebuono Pelencong irom kang katon baru satejo Damarku Bathara Surya sumbuning Bathara Lisanyo Bathara Bayo Wong wilahe ngawi gena mastuti sekaring bawana ingkang langgeng sun pundi datanamrat mulai kisun sedekna ora pramana tak cokrenging dudu jaiting netra lekering wardana kang sumedya marak ana ing ngadiantaraku ora luput sawaning putraku Sang Hyang Puguh kulup Sang Hyang Puguh prayoganing sawanira enggal matura sebab sunanglungake janggaku tak tenglengake kernaku subaling megotan kenaning luput pantes menawa Sang Hyang Puguh imbal sawuncana marang wong kaya aku kula prayoganing enggal matura sawanira dumunung ana ngadiantaraku Sang Hyang Puguh wayangku gambar paesan kotak nyokayu cendana tutupeng babuka isine nyawa kelapani rasa kemot kepraku panggedu keng pratala jempolnya wis wis ora ana apa-apa ujaring si bapa ora barang-barang ujaring si biyang Gusti kang maha gesang anyembah kula paduka ingkang mangke-mangke Rama Pukulun ila-ila menapa kula kumawantun imbal sawuncana mewah panjenengan kula kok langkung ajri sapu dendaning Gusti ingkang maha wikan Rama wis ora dadi apa kula nadan sliramu imbal sawuncana marang wong kaya aku bab nek saka rumangsaku sliramu gelem imbal sawuncana marang wong kaya aku kaya-kaya kena kangge tepa palupine kadang kang isih muda nggih mila panjenengan paring tinimbalan miwah ingkang putra sadèrèng rumentahing pratala menika kula jadong asta kekalih kula jenjang wonten pucaking rikma kula pundi wonten mustaka lumunture dhateng jaja mugi dadosa cahya nur cahya teja nur buat Rama amung sowan kula wonten ngadiantara panjenengan boten wonten ingkang kawula aturaken sungkem pangabekti kula mugi kunjuk wonten pepada panjenengan Rama
Sang Hyang Pugu nggih mula anggenira ngaturake sungkem pangabekti tak tampa tak lumeberake ning dada kaya-kaya bisa gawe ademing pulung manah ning sawanira tak timbali aja keladu ati kajeron penampa ya kula Rama la sebab menapa Rama bab mangkene sawanira aku ora rumangsa durung bisa peparing geganjaran siji dodot kang waraga sigining pusaka kang lanjak pamori mangerti nek pun bapa durung bisa peparing marang jeneng sira Rama saderenge panjenengan paring katerangan kula sampun mangertos menawi wonten paungelung-elanipun rikma sayuta pinarasastra sebab kula mbagi tiyang ingkang sari boten pindah-pindah rumah supeno sowan kula boten rumas nampi peparingan panjenengan rumas kula mung badhe cumadong sabda tininggalan panjenengan Rama Sang Hyang Pugu nggih syukur mangayu bagya dening apa sliramu wis mangerti sadurunge tak paringi sumurun